Pak Trihastuti Retnawati ya. Kayak ratuku apa-apa blas kae. Ratuku apa-apa blas ora. Bukes iki ratune Kutut Manggung lho ngono kuwi. Ya. Ayo Setiani berdiri, Nduk. Ayo. Ayo Set. Coba kaya apa Set? Ayo. Setiani. Setya iki tegese gemati karo pacangan. Ani iki tegese luweh. Luweh setya ning pasangane. Betul niku Pak, kula niku ngoten niku Pak. Ha iya. Pancen kudangane bapakmu iki dadi wong wadon sing setya karo pasangane. Betul niku Pak, asma Kinarya Jabaya ta Pak. Ning kenyataane ya beda. Lho, beda pripun? Alah. Semangsaku karo wong lanang genjer ra umum. Lho, mboten Pak. Kula niku mboten ngoten iki. Semua itu teman ngoten lho Pak. Wah, kabeh kok anggap teman. Iya toh Pak. Oh iya iya. Kan kita kan boleh berteman sama siapa aja, boleh berteman sama cowok, boleh berteman sama cewek, iya loh Pak. Berarti sing kok nggih status kae ya teman kae ngono kae. Teman. Ayo nggih. Iya, kita iki Nadyanto nun sewu non muslim ning wah temenanan. Napa Pak? Anggere apa-apa ya langsung astagfirullahaladzim. Kenapa ya Allah jan ayo. Apik kuwi ayo. Sae to Pak. Nggih. Kan itu kan kata-kata positif ya toh Pak. Betul, positif. Daripada kesandung diamput lho mending lek ya toh Pak. Pambene elek ayo. Kuwi banyak aku karo Dian biyen melu aku anyaran biyen. Apa nggih Pak? Oh iya, kuwi jenenge sapa? Dian ngono kuwi. Kuwi lek duwe anak aja jenenge Dian. Oleh nyeluk bingung. Lah pamane jenenge Suprino, Supricuk dadi apa? Danang Cuk dadi apa? Lek Dian, ayo. Iya. Yo dibawani bir, ayo bir. Nanu. Nyingkar nyingku Sugih variasi, ngono kuwi. Wong wedok lek sugih ukel ya ngono kuwi. Lho niki kan cengkok khas gubuk asmara ngono Pak. Lah iya, mula ya aku ngarani sugih ukel ning gubuk. Mongko pringe wis jepat kabeh. Sokone kopring ya wis pecah. Ayo, semute pirang-pirang. Lho, tapi gubuk niku hawane adem, Pak. Kok iso? Lho kan iya, Pak, nek gubuk. Jenengan penate teng gubuk. Guduk iki nggih kok guduk kan. Gubuk iki tengah sawah iki ora iya ora adem ning kuwi malah isis ngono kuwi lho. Lah iya maksudku kuwi, Pak. Ngono kuwi. Isis. Wiwitane nyingkar nyingkur Ngene. Nanu. Lelampahan Sugih cengkok mendah senenge sing lanang ae. Lah napa, Pak? Variasine akeh ngono ora marai bosen. Ngono kuwi sing akeh. Guru kula Pak hebat malahan, Pak. Hah? Lah guru kula hebat to, Pak. Gurumu sapa? Lah Bu Kesi. Lah iki to, Pak. Ukele pripun, Pak? Hebat. Ukele kari-kari iki gurumu nudun kok, Dek. Wis ora gelem ngangge sagam dokter saiki. Mongko ngomah iki wis enek blackboard. Wis enek kapur penghapus. Ayo. Blackboard ke papan tulis. Ayo papan tulis.
Kayak black anu kayak white black lek kayak. White black. Nek pendopo white black. White box. Nah, ya. Ya entekke. Tresno tulus nadyaningku buk asmara. Oke. Yo diaturake. Gubuk asmara dening Mbak Birgita Ayu. Yo.
piye to iki? Ayo. Februari piye le? Alhamdulillah banyu mili. Jope tangise. Yo. Catatan sajroning Mbak Dirgita. Iki ana sing ngersake podang kuning malah tekane layang iki dhisik dhewe mau. Ya saurunge jejer. Ngersakake saka Pak Bayan. Ya, karo Pak Agus Kuprit. Sing nembang sapa, Gom? Nyuwun pambiyantu karo Mbak Dian Munasiro karo Mbak Wanda Amara juga. Semeneng luwih dhisik. Ya, kaya suwi ora krungu podang kuning. Ha iya. Biyen kaya ben-bengi. Ha iya. Ya kesilem karo lagu anyar liya-liyane ngono. Ayo iki sinden loro ya jos. Ayo. Mbak Wanda ya jan kaya podang kuning tenan. Ayo. Lah kula, Pak. Loro kuning. Oh. Wah, yaene ngompani Dian Asem. Luar biasa lho iki. Iki sing mirsani tak ingok lek sore mau pancen akeh tenan. Walaupun iki wis jam 2 luwih, penonton pasang mata ning YouTube lebih dari 3.200. Nonton akeh nek sing ngejep enggak apa. Disyukuri aja ngono kuwi ra pareng Dian sawetara. Yo, sing senior dhisik, Dian. Sing tuwek. Arep muni tuwek senior. Ora kok Yan, kowe iki kaya sak barakan. Ayo. Kalih sinten? Kalih sinten? Barakane Mbak Niken Salehu. Tak kira Niken Suwarti. Oh iya. Aku ngeling-eling kuwi ra temu. Aku arep kuwi jane ra temu-temu sapa ya kae. Ya, Mbak Munasiroh. Nadyan wujud temong peksi. Sing tas muni mam iki sapa? Kuwi partnerku kuwi. Lek tugas akhir wo temenanan wis klop lek karo aku. Ayo seneng aku. Aku neng nggen apa jenenge TA metu mijil dempel. Walah ayamku ora umum ae. Iya, matur nuwun Mbak Wir. Revisine mung sithik kok. Heeh, tenan. Kari nambahi midi karo drum. Ayo. PA nggen midi ora. Agam Cina. Nggih. Ya. Kosek to, manut kene ora kok. Peh kono kuwi pimpinane sinden opar-opar ora. Alus manis nang sem Lek sampean nembang ngono iki garwamu piye ekspresine Mbak Dian? Anu, terusé sedut senut. Kapok kowe? Nggih. Oh iya, sedut semua lek nang omah, iki mosok sedut senut ora. Putramu wis umur pira kae? Sing pundi, Pak? Nomor 2 sing nembe lahir. Selapan. Selapan, berarti 35 dina. Nggih, Pak. Wis kok tinggal ya? Nggih. Ngopo kok kesusu tinggal tanggapan? Butuh kok, Pak? Wah iya. Nah. Butuh ayo nggih. Butuh iki ora enak musuhe. Ayo sing urung butuh iki coba kaya apa? Ayo. Mbak Wanda Amara, wah jan awake padet singset kaya ngono kae. Lek dandan aja mekok-kok dandan. Ayo wah iki daster mekok-kok ora.
Jenengan kok nggih ngematke to, Pak? Hah? Jenengan kok Lah aku ngematke ning lek ngarepe kok ya ning ngarepmu arep tak elekke jane ning tak elekne kok mesti mingkup. Eman-eman. Ayo. Wis lanjut saja. Ayo. Iki ning HP ku enek video nih. Lagi ning polah. Ayo. Stop. Intermezzo. Ya hop. Bae kaya ngono ya kelakuanmu ning arep sinden. Ora guyone ngono kuwi, guyone bekes asine. Lakon tekan ngomah tak sunati tenan yo. Wah, sunat neh kowe. Ora apa-apa kok sunati, tak dusi lek tukul neh. Pak, videone nggo ngene ta, Pak? Hah? Videone. Mbah. Delok-delok arep tuh. Mesake lho maling, Wanda malah salah tingkah itu. Ayo share. Yo. Serok Pak. Ayo. Ora apa-apa ndak, jare kanca-kanca padha kulite. Kapan lek musuh dakon ning kanca-kanca? Ora ning kanca-kanca kowe tok kanca-kanca. Kanca-kanca. Ayo. Nono. Ayo. Nonano golek isi podang jenar. Mbak Dian, yuk. Iba bunga pencet. Piye tau iso ngono kepencet. Sing kok kepencet. Ayo. Lah kok dadi. Lahir arkaku lahir ya. Kira kita kesel. Tiku. Ya per, ayo monggo sing bar mekokok mau ayo dah. Pali ugur ngono kae. Alah, mirip-mirip. Ndak. Tak omongi sinden-sinden pas dandan ning nggomu ngene lho. Ngene lho. Gak penak, Pak. Nggih keju to, Pak, lek ngono. Kabeh sinden pitu kabeh wong do apa ki jenenge kuwi sila. Ayo sila. Lah kaya Mbak Tutik kaya anu nggawe celana, nggawe daster celanan Mbak Tutik. Pama Mbak Tutik ra nggawe celana ya aku gak nyawang. Ayo. Ngale. Dosa maksude. Dosa. Ono bonus iki. Sobek ora. Kaya api-api kok. Kalau malah metu maizon barang. Sudah. Nyanding bisa dadi ta. Oh, ora ngono. Pripun, Pak? Ngono. Miring Wan. Jas, apik ta. Suarane apik. Monggo diaturake podang kuninge. Ayo. Podang adalah buruk rasah nggih kuwi. Iki khusus nggih biyen. Mesake niken lho bingung apa to kuwi jane. Guyon dhewe ae. Garape piye iki? Garape lali. Ya, coba kaya apa, Mbak? Kendang. Buka celuk saking Mbak Dian. Kendang sik. Kendang sik. Buka celuk mau kendang ta? Buka celuk, Mas. Lali kok ya suwe lali ya. Esok awan ning Nah, ngono kuwi kendang Dian. Ya nakal mbiyen kendang. Temen
Tutupane iki ngampil tutupan lagu jilat yasane Pak B Subono Suwargi sing wingi bar mendak. Ha iya, karya-karyanya tetap menggaung insyaallah dadi amal kesaenanipun ingkang jurung wonten nirwananing pangeran. Amin ya rabbal alamin. Ya nduk Ken iki Ken. Nah, itu tanggapan Rano sampean. Kula benjing niki mengke kula langsung bablas teng Brebes, Pak. Brebes. Lha wingi kaya bar kok Brebes to? Storine Pak e wingi. Nggih niku napa enten acara teng Brebes niku nyewa lighting panggung kali videotron kula makane malih ayah bidal riyen. Terus acarane kula kalih Mayangkara tasik benjing. Mengke. Teng pundi? Teng Brebes. Aku ya Brebes mili padha. Mbok mampir ning Solo ngono gawane oleh-oleh apa ngono. Ning Jaten Karanganyar. Mengke ta, Pak? Ya mulihe kok kono. Oh, nggih, insyaallah. Ya jemeneng coba kaya apa? Nak. Biasane ning campur sari ya 5 lagu nih langsung kondur parandene gelem nunggoni bapake nganti yaene. Tur mau ya Pak Margono paring dawuh. Lah anu Pak Soleh ngendika lek sing dalang niku Pak Cahyo kali Pak Kangko mangke nganti goro-goro waton mboten ndang lunga lho tegese lunga adoh. Bener ya Nduk ngono ya Nduk? Nggih. Nggih. Nggihmu kita ra yakin nggih. Nggih, Pak. Nggih. Kuwi bayak Madang Karanggian. Nggih. Lah piye sesek ya? Mboten. Pas. Gon mulih ae. Gon mulih, sok ning digawa neh bar bodo. Iya ta, Pak. Inventaris kok. Disewa jenenge. Sewa ya nggih. Matur nuwun kaya ngono ile. Pengen munjung karo wong tuane ngono iki ben wong tuane marem nganggo sandangan ala Madangkara. Ayo. Iki Nduk iki ngersake Kusuma Wijaya iki. Nggih. Sampeyan sing ngaturke genah top. Ayo. Ken Salindri. Ya Nduk, langsung bae gemene wektu. Kusuma Wijaya. Yo.
Tombo kangen. Nang ayo kancani adike. Ayo. Wis entuk wawancara akeh to mau awakmu? Hah? Hah? Lha iki arepe anu to, apa kowe arep apa nang? Arep gawe tulisan penelitian to. Iya. Belum wawancara to. Belum, Pak. Kalau di panggung Jagungan ngecipris sing ngopo? enggak kedengeran, Pak, direkam kan kalau di panggung. Oh. Enggak kedengeran direkam kalau di panggung. Oh iya. Iya. Besok. Ya engko melu nang Besok bebet. jadinya besok, Pak. Iya. Besok VC. PC. Iya. Mripate VC. Beda itu bukan VC. Peneliti apa to, Dek? Kaya apa? Lagune ala sekarang monggo. Arep Puspitanala oke utawa apa wae monggo. Berdua dirembuk. Ugi diaturake karo Pak Jono sing saka Surabaya karo Bu Desri. Ya. Mangking sakwula pinanggih Pak Jono, Bu Sri tanggal 24 nggih wonten dalem timasan 100 hari sedanipun Swargi Ki Haji Anom Surata. Ayo nggih. Apa kan? Apa? Itu aja. Oh, dok kutut manggung aja lah. Bentuk manggung sing iso ngene-ngene. Lah Mbak Tuti iso panggan kuwi di mana ning. Ojo. Jenengan remene napa Pak lagune biasane? Wah, aku itu mau lawas seneng aku ki. Saiki. Pitanala Kiter Sumilir. Heeh. Katresnan Katresnan Sejati. Sejati. Yo, Katresnan Kasepian Sejati ku yo. Jati. Puspitanala. Rada mulai mengikuti aku sing. Oh iya, Katresnan Katresnan Sejati. Nang nganti saiki sing jangget ya bangsane Kiter Sumilir, ayang-ayang ngono kuwi. Iki sing mulai masuk pelan-pelan iki Katresnan Sejati. Oh iya. Kasepian Jati pun nate mireng. Pun. Hah? Kasetian. Kasetian loh Pak, bukan katresnan loh, beda. Pamintaku atuh. Bukan. Kayak Setya Tuhu ya nyok ora. Dereng ngerti. Katresnan Sejati aja nek. Nggih, dijumbuhke gandeng iki lak Pak Margono kagungan kersa mantu. Muga-muga temanten kekalih katresnanipun sejati, ra ngoten. Ya. Ngono ya, Ken? Nggih, Pak. Oke, ya, ada. Mangga katur mempelai berdua, katresnan sejati. Yo.
Wah, jan semangate do luar biasa iki. Jos. Bar iki